penggemar saka Semoyo nganti direwangi ngepit roda 3. Tembang kangen kok lewong piye to? Piye to ming bawa lho. Aku muni nandang lewong. Ya rentok liweng apa piye? Engko namu terus tiba-tiba kendake. Ta ta tung tang dendang dendang deng. Lho. Kendang kok ana nadane iki to. Kendang kok kaya ana tenadane. Ta ta tung tang dendang dendang deng ta tung gendang den. Iya. Ya. Kan bisa selai. Nah, apa iki? Iki dandang kula apa iki? Mbah. Kowe kok atos to kowe iki? Iki nek ra niat nembang kono, drum nang ngisor kono. Lah apa ta? Takoni apik-apik kok mbambuh. Malah kok dipaeka terus. Ora iso ora maeka iki mung tak ajari. Ajari apa? Bawa iki aja kuwi-kuwi tok. Mangane nang omah belajar. Wah, iki bawa pelok iki pirang-pirang tak sinau. Dadi suatu saat didhawuhi, iki ngerti ora di streaming. Streaming iki sik nonton piye akeh. Dadi nek bawa iki ora mung engko penonton streaming iki ya wah tadi itu alok bawa men Rinosari. Oh ya sari. Iki bagonge ya ngono terus. Apa? Ora usah, aku mesti ideku selalu muncul. Ora ngerti komentar nang nggon YouTube kok. Babang itu idenya selalu ada saja. Ayo. Sida ora iki? Sida no, wis kaya ngene. Ya. Salahe dijak omong terus. Dijak omong terus iki marahi lali. Ya mulane meneng kok. Ya. Pria. Bagus. Oke nek nembang mesti sedih-sedih kok. Lah apa tok kleru terus ki? Rasa nggowo apa piye? Nganggo. Ya nganggo yang menang. Nganggo. Bapak rewel tenan. Oh, aku ki mboh. Nek yane iki saru ora kepenerane. Nganggo dinggoni ya tak cokpot nah. Ayo gawe. Tani netra. Oh, cakepane kok metani netra iki. Netramu kowe. Weh, kurang ajar kowe. Ini nek iki padha karo kowe bahasane kasar matamu ora. Netra kok netra iki. Nitrogen. Yo. Mong tak antun wangsul lane karang jeneng wong wedok iki nek ora mung tak antu wangsulane. Ke wangsulan to, Mas? Katutupi lho. Ha iya. Lawange. Peneng togong aku kelangane nggok. Hah? Mulane ditututi. Walasa. Lemune kaya ngono kok kon melasi. Merengwa. Pak Abon. Kah aku ra sida aku lunggone. Aja ngono. Kok seniman kok cugetan aten. Anak cukup aku kleru piye? Ora apa-apa, engko tak penerke. Iso piye? Ha iso nek ning tembang kaya Iya. Rina sarasane ngati. Mung sira meneng wae ora wangsulan. Tak takoni meneng wae.
Mbok aku arep mikir iki wae. Wah, kowe ora mikir aku tenan. Ra. Berarti esuk ra njaluk duit aku lho. Nek kuwi ya njaluk kok. Tegese isih mikir bayaran kowe iki ora fokus. Nek kuwi ya penting. Wah, maksudnya ra gatekke omongane Bagong iki lho. Ya wis, ya kowe ngembang aku tak omong dhewe. Oh iya. Wis lho iki tit lho ya. Titat. Tit gawe ngembang aku arep omong dhewe kowe ora terganggu lho kowe ya. Ya aku ya wegah. Apa gak? Wow. Wegah piye to wong wis entuk separo kok wegah. Apa ta iki omong apa? Bawamu wis entuk separo to. Ya urung. Wis tekan rinoso kok. Lagi dhuwur tok kok. Edian asmara terus klecam-klecem nyekel ngene. Sajake dendam karo aku sajake. Wis nek diantil lho, Gong. Ora trimo nek tak tintapai kok terus nyekeli cagang. Karepe dalange piye kae ngono. Medun ganti busana Batman. Wah. Ayo gawe. Ora ira ngantuk. Wah, samreng wae. Wah, bon. Nyebae terus Bagong bingkem tenan lho. Ingsun ratu ya. Among sirat. Tadion. Iwak. Jampi. Kon dadi cabe puyang. Kowe iki ngopo? Aku kan ngomong dhewe dhek bawa dhewe sakarep. Yen benjang Kemis. Kasunyatan. Yen benjang kasunyatan. Kadya. Wah iki Panyu. menggantungkan harapan. Meneng apa, Gang? Kowe iki muni yen benjang dadi kasunyatan ki asmara langsung ngene iki lho. Terus ngapa nek ngono? Berharap kasunyatan ngono lho. Ya sesuk nek wis kiamat. Omongane iki sing apik. Lah iki apik lho. Aku Apa kan arep kiamat? kowe ngerti mbok kapan kiamat? Ora ngerti. Ayo wis rasa domong. Nek tak omong. Rasa. Lah kok kowe omong terus? Aku mayange. Bagonge lho. Mayang. Bagonge. Ngapa? Ora entuk omong. Ayo ben ya. Nek Bagong ra omong iki sing diarep-arep kiai wong akeh. Ya mengko le omong nek aku wis rampung. Nang kowe rampung ya sok ra omong kok.